mandek kene ngapa? Ya mandek kene ki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napuk ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya enggak mandek kene ngapa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Siapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lencung kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong Wong pepatah. ketemu telek lencung mesti ora ono wong ketemu telek lencung. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung ora tau Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling. Oh, beda. Ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Gendring nyanding kuwi apa jenenge? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku, ngono lho. Alah sing ngerti senengi apane. Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono kok piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kayak lembah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki oh madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Padha. Ya. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Menone. Kok udu ye? Iya. Kupuk kae nyimpen wata. Tumaka saiki. Kupuk kae tebak rino. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki lan joget? wong kemayu iki akeh sing gedeng. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni kae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong ngendhangane sak karepe dhewe kok. Monggo den kowe nek ngendhangi trampile ra Jawa-Jawa. Ngendhangi kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok peres tok ketap kae lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Bla apa? Nek dikebulke suarane mak ba ba ba. Saking gedene. Tak ngudungi lho. Kudungi. Moh Semaput nggak? bablas no sirahe. Nah, tingil-tingil lah. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya anu. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki diures ra iki, Rasa. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko ki nek araku lunak kok. Dikendangi sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirat joget piye. Ya. Delok tangane leutil-util. Catatan sajroning ati. Datang lulur saya marani. Aku kowe tadi karwa markolere kubuk asmara. Apa arep bakul wedang wae kok? Ngapa? Kah aku. Lah
mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo. Banyuwangi. Apa? Tekok ki sekendang kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan Jangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Arek entuk nesu. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha. Kaya ngono kok malah nesu Banyuwangi gubuk Lah aku piye, Ling? Versu Banyuwangi. Versi. Oh, nek kualat ngono kuwi. Iya. Jogate yo ngeber. Entuk kita kena. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Gitu joget-joget ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Ame ngene wae. Iya. Lah wis ngene kowe langsung ngeke. Kowe wis mulai ngene, kowe langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nanti Ngeber. terus gerakane piye? Kowe iki ngewuhke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran ngene. Ah, kowe ra ngene. Ah. Kowe entuk kowe mulai ngene. Ah jenengan? Lah aku yo ngetot nang burine. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah, Emah ora sudi. ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngapa? Emah Wong sengit ki ndulit. ora arep tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya Dan ya matur nyonya ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopa. Nyo, ayo to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Hah? Amok. Lah aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra? Pembayaran iki butuh pajak. Ah paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Loh, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomornya rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya Wong kowe mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karena wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Ah, mbok. Piro ki mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mas. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Hayah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling karo denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Ha ha ha.